Bah, tiba kok ya isih akeh man iki garapanku ki jan. Bah, jan. Aku ki jane waleh tenan bendine sing di sawang berlendut. Galengan. Aku pokoknya harus ngomong kang awal lah, jaluk liburan di luar tahun baru. Urung teko-teko ya ini iki. Bang, liran-liran sih me. Pas tenan iki. Lihat liran iki. Kok pas aku harus ngomong penting iki kan. Arek ngomong apa? Ngomong ada ngomong. Nyapa lo? Iki kan nganu to, wis akhir tahun. Aku jaluk libur, arep liburan ora. Libur? Arep liburan? Iyalah Kang, Kang iki lho akhir tahun. Iya ya. Tak mikir dhisik lah aku. Kok dadak mikir toh? Lah piye to? Kesuwen lah. Enggak lo, mikir dhisik kan cek suwi to tanggal piro iki, Jan? Iki tanggal tuwek lho, Kang. Cek tanggal 20 lo iki. Cek suwi. Mikir dhisik lah ya. Lah terus kapan Engko tak kai jawaban. Kok malah koyo drama percintaan to, Kang? Ayo ada enek piye jawaban toh? bareng. Yo, Gak iso lek pengen saiki. liburan lho, Kang. Wis engko tak mikir dhisik lah, engko kan aku ngek jawaban karo kowe. Aku ki pengen black missing koyo wong-wong ngono kae lho, Kang. Yo, Refreshing, Gong. Kok iso blek ngising piye to kowe? walah iya, Ding. Iya kuwi lho, Kang, maksude refreshing. Refreshing. Aku kuwi lah pokoknya. Ya. Kayaknya aku tak pikir dhisik lah, Gong. Tak mikir dhisik aku. Wis esuk lah jawabane ya. Kang, kok dadak mikir dhisik lho. Aku ki wong lanang lho, butuh kepastian, kok malah pikir. Drama lho. Wis, ngono ae. Gek megahe meneh. Kok malah megene terus piye aku? Ya kuwi sesuk jawabane lah. Engko tak kei jawaban. Terus ya aku balik nggih. Lho aja suwi-suwi lho. Pokoknya tak enteni lho, Kang. Wes jen.